kemudian nang desa kaya ngumbah telesang, kaya ngarit kurang sak bongkok, nung barang kok dihintai ngaku puji yang lalu merah niku, niku janjian iyo kape ona kemaslahatan ibu malu kaji ke dunia tambah wawasahnya, ora tambah peko woy, takmir masya itu nang Mekah ora ono, ora ono masya nang setel, alah kakak yang cangkem temen si nang Mekah ora ono Mbok yo teko kene kono kono waton uram melanggar skosari at rambung perkara ini. Nih masya Allah. Dan ibadah <tuh> haji istimewane ibadah yang langsung dijanjikan surga dengan catatan haji mabrur al hajjul mabrur lai salahu jazaun ilal jannah bu singkono kek panen ganjaran ibadah haji panen ibadah sing nyeneng kok mendah senenge Wang tindak haji Suwan Nabi-Ni tanah suci Tambah imane Tambah taqwa-Ni Tambah ngilmu Tambah ngamali Tambah ngilmu ambah ngamal ya rasulullah Nenek nek suan kanjeng Nabi mis kok jagoan. Pripun? Allahumma sholli ala Sayyidina Muhammad. Eh, Nenek Ning nek ning ke ibadah haji nang Kanjeng Nabi. Sholatu wassalamu alayka ya, ya Sayyidina Rasulullah. Sholatu wassalamu alayka ya Habiballah. Sholatu wassalamu alayka ya Nabi Allah. Wah ya Allah nang arepe. Suan Nabi ini nang tanah suci tambah imane tambah takwane tambah ilmune tambah ngam. tawaf ing ka'bah urutane kaji saisa so far marwah wukuf arafah mabit muzali balang jumrah kanthi ati pasrah yen waktune turah aja gawa aja gawa iki

melingkak manik ka'bah diawali seko hajar asfad bismillahillahi Allahu akbar ditutup muter ping 7 sa'i safa marwah terus intine kaji wukuf nang arafah mabit musthalifah mabit mina barang jumroh kanthi ati pasrah nek watune turah aja gawa ngoma wae bali kaji sugira karo berarti nggawa watu seko kono nek watu mare suke mbok golek nang amruang ya kudune kanjen nabi wis dawuh wong sing ibadah haji nang tanah suci ragat biayane Kabarak diijoli karo Gusti Allah sing duwe akeh Allahumma amin mboten aja dikira nggembol watu watu kok gempoli wong kula umpama nyuwun 1000 tas ana sing gelem ngawakake matur nuwun watu ya Allah Nikilah ibadah haji. Lah sing sedulur kulo sing ke ibadah haji. Sak niki nggih panen ganjaran teng tanah suci, awak dhewek teng mriki ya kudune nambah-nambahi ganjaran Allahumma. Namung ngemutaken nggih Bapak Ibu ngesuk -so, tanggal 8 Zulhijah dina Tarwiyah nindakke poso sunah. Allahumma tanggal 9 dina Arafah nindake poso sunah menambahi nambahi ganjaran sing nang kene. Estunipun anjuran poso nang Zulhijjah, Zulhijah kawit tanggal 1 lek cara nang duratunasiin barang sing gampang-gampang kitape. Eh. Kawit tanggal siji, tekan tanggal 9 anjurani poso. Ning gandheng sing kake pidhato niku mboten nate nglakoni. Kula nglakoni biasane ming 8 karo 9. Tarwiyah dan Arafah. Mula kulo ngajak-ajak wiwit tanggal 1 tanggal 7. Kulo ora nglakoni, kulo ngajak-ajak nganjurke saka tanggal 1 tanggal 7 padha puasa ngono. Kulo ning ora kulo nglakoni, eh resiko tabuk malaikat sak menjange lambene. Lho nggih kaburo maktan inna lillahi anta qulu ma Murka di si Allah, orang yang mau ngomong, ngomong dan ngomong tapi ora dilakoni. calek-calek sing cecik-cecik esuk pat tapuk dhiye karo malaikat jomben termasuk yo presiden awu sing janji-janji warna-warna kowe ora dilakoni suwek cangkem karo malaikat aku tak ndelok tak keplok-keplok ngene <laughs> yeah. nanjurke ning ora nglakoni lho Pak oh sing tak karepke Ya nek no, ambok sunahoke okay, nek nglakone ngak, ora nglakone ya tetep peplak malaikat lho Pak. Nggo <laughs> are sunahoke okay. minimal ya kudune ajekke wis nglakone. Ni ngono lho maksude lho. Mula tawe tanggal 8 nggih okay, dinane dina tarwiyah. Wonten hadis ngeten. Al yaumut al yaumus yusama yaumat tarwiyah. Man samahu Utiyaminal ajri malayak lamuhu illallahu taala. Tanggal 8 Zulhijah diarani dina Tarwiyah. Ngertos Tarwiyah. Bojone mul ngebalan iki lho. Tarwiyah Sapa wonge poso tanggal 8 Zulhijah ganjarane kathah mung saking okae ganjaran eh, Sangking saking okay ganjaran sing prisa namung Gusti Oh berarti niku mangke tabungan akhirat cetha nggih napa okay. nggih ora bae nang kene um, wong ganjaran ganjarane esuk meneh kok ya nggih ganjaran niku ora diweke nek kula jenengan pun alam barzah, iki nampa ke biyen nglakoni ngene ngene iki Iki sing ngene-ngene iki meneng alam barzah nang akhirat luwih cetu niku. Manggeh. kadang-kadang nyun sewu, ana sing nang donya ngurusi ganjarane wong liya nang dhewe ora nglakoni apa-apone, ana sing crigi sing ngurusi. Ora ana dasare ora leh ganjaran, wis nyaret wis malaikat anu rakib karo atid tok sing crigi tanggane sampeyan. Aku ya meneng senengke kaya sampeyan asistene Lajeng wal yawmut Wa yaumul Arafah man samahu kana kafaratan lisa natin madhiatin tanggal 9 diarani dina Arafah sapa sing gelem sunat nang tanggal 9 niku di ngapura setahun sing wis kliwat lan setahun sing arek teko muga-muga saged Allahumma amin wal yaumul asyru wa yaumul adha Tanggal 10 diarani dino kurban, dino sembelian. Man kurbanan fihi, fabi awali kutrotin kotorot minta mihi, hufirolahu wa dunuba Melosobo sing kurban, nang tanggal 10 dulhijah, begitu hewan piaraan disembelih, netes getih tetesan darah yang pertama, sing kurban dosane di dening Gusti Allah, tetesan berikutnya dadi sababiyah sing keluargane sing kurban ya di ngapura dosane dening Gusti Allah. Allahumma muga-muga saged sak derajat sak pangkat Allahumma amin. Hadis niki gawe dasar nek kurban wedhus siji ki kena gesak keluarga ning ganjaranane. Nek, ganjara, nek nisab padha siji ki kanggo wong siji nisab etungane tapi Kanjeng Nabi kan, kan wonten ing hadis nerangake cara jawane ya Allah hari ini saya kurban untuk diri saya untuk keluarga saya dan untuk umat saya. hati niku dadi kep ganjaranane. Nek etungan wedhus siji ki ya kanggo wong sici, ini. Pak Usman nek sapi siji kulargane kulone wong 8 nek sapi siji gak angsal, angsal. sapi siji wong 8. Wah, kalau ngertisene sapi siji niku kanggo wong 7. Ah ya pancen ngono, ngertine amang nek ngetine aku ya intuk. Ning wong semono kae, ya kudune ya ngin susun 1000 sing barang. Nggih, are putune aja cilik, goleke banciang wedhus siji. Goleke banciang wedhus, wedhus siji sing wedhi men iso tekan dhuwur nak tumpakane keto. Begitu wedhus eh, siji berarti Sapi siji kena dikurban wong 8 golekke bantian wedhus siji. Nyengko gandeng wis sosok nang dhuwur 7. Ah sing iki numpak weduse mimpin nang Arab hmm. Tapi ya mepeti jeneng kurban niku bahkan Ya malah nek cara pendapatipun para alim ulama anu werna nek ora so kurban wedhus ya kurban sapi. Entah? nek ora iso kurban wedhus kurban sapi nek iso kurban sapi kurban unta nek entene mboten gadah cukup nang gembira loka lak ya malah kenang perkara mepete ora kurban wedhus ora unta ora sapi kena kurban pitik jago bahkan ono sing dakwe kurban dok rapo-opo mepete jaring emprit ono pitu ono sembleh wae ketanggane rapo-opo minimal ya kurban-kurban perasaan korban perasaan lumayan tiba perasaan tidak dikorbankan artinya ya, perasaan itu tetangga korban Allah mbak korban oh, alhamdulillah ah, aku jangan kepingin ya mbak kelak perasaan gitu lah ya, ingin kapan ya mbak setahun akhir tahun harap lah muka muka amin oh gue termasuk korban perasaan lumayan itu Timbang ura babar belas tanggal korban lah milik alam yang korban saya korban dewa atau korban akang cangkem nih gue malah naniki menggolah si nanggono oleh ganjaran nangkini nambah ganjaran nggak nge tergibu dina tarwiyah. Kok diarani dina tarwiyah nang opo ya tanggal 8. Mi riwayat malam tanggal 8 Zulhijah niku Kanjeng Nabi Ibrahim alai salam niku ngimpi. Ning ngimpi ngimpi nabi. Nabi nek ngimpi ya wahyu. Nek wong alim ya entuk ilham. Nek wong umum niku kembang turu. <laughs> nggih, mimpi adalah bunga tidur, nggih. Nggih, anaan ngono. Wah, kok kiye kok dalu ngimpi. Ngimpi Sunan anu. Sunan napa mapan turu kon raube angel. Sunan nang manggi Sunan Geseng ngenaan. Geseng nang na, <laughs> pinggiremmu. Wah, mboten mau wali ne Gusti Allah. Oh, demit longan uiah <laughs> waso oh, wong kaya kok oh, aku sing cok ra ora tau ketemu karo mak Kanjeng Sunan-sunan wali paling ketemu wali murid aku <guluh> nesok <guluh> gaya lan niku Nabi Ibrahim malam 8 niku ngimpi dalam impene niku didhawuhi Gusti Allah supados ngluwari nadar, kanthi nyembelih putrane. Ha ya Mas ora masuk akal to? Ngono wis jadang jadang kagohan putro bahan kagohan putro kok nyembelih lah ya orang masuk akal nah ibrahim mikir mawon mikir ah iki perintah gusi Allah po duyo po kayak bucu setan yo wes neng nabi ini gue cerdas gini oke okay. karena memang pada nabi dan rasul rasul itu punya sifat wajib empat no mawon, sidik terus amanah tablet, amanah fatonah nah, sifat wajib termasuk cerdas itu, fatonah, limpat, itu. Nah, orang Indonesia itu mayoritas berdiri dari Islam. Orang Islam Indonesia itu kadang-kadang kualitasnya tidak terlalu mutu-mutu kadang-kadang. Kalau sifat Nabi itu tidak ada apa-apa. Indonesia itu sifat Nabi itu, seperti Rasul wajib, Rasul papat itu, orang Indonesia itu seperti muka-muka, tapi sudah dibalikkan atau dibalikkan, tidak ada apa Nek ini lak muga-muga men to. Mugi-mugi Indonesia menjadi negara yang ayah kesuwen muga-muga tok. Nah niku. Mergane napa? Sifat Rasul papat niku wis mboten wonten teng Indonesia kaya niku. Asitik lunga sprene ora bali-bali. Amanah dadi tkw nang luar negeri. Ngerti Tablek entek duntali wong mumet-mumet. Termasuk terakhir Fatonah mlebu penjara. Allah. Nabi itu cerdas sehingga Nabi langsung Nabi Ibrahim langsung nek sesuk bengi aku ngimpi podo oh berarti aku perintah Gusti Allah nenek ngentuk ngimpi beto lagi berarti baju e setan malam berikutnya 20 malam 9 ngimpi ne podo ya didawi kon nyembelih putra nih akhiripun Nabi Ibrahim ngentiko karu putra nih nek nang Quran Allah dawuh Walamma balagho ma'ahu sya'ya qala ya bunayya inni aro fil manami anni adbahu ka fangdur madha taro Landri Nabi Ismail ni menginjak remaja Ya sing mas tani ya sangat tahun atau berolah setahun Nabi koduhh putran ing Sun Ismail temen ing Sun ana ing impen nek ing Sun didawi liramu aku tak njaluk pendapatmu piye muunggu penemuk Jawababan nabi Ismail Jawaabane Ismail waktu iku derek nabi Wah menyejukkan hati. Qala ya abatif almatu tu'maru satajiduni insyaallahu sabirin Duh kanjeng romo jimata pun den Monggo tindak akan dawi pun gusti Allah tumanduk, manduk dateng ingkang putra pun Ismail Insyaallah paduka badai panggih bila ingkang putra menikut dados golongan pun tiang ingkang sobar Mekaten kanjeng romo Long-long <tuh> ing Nek wayangane ngoten niku njenengan. Lah, niki nang apa jawaban Nabi Ismail kok seperti itu indahnya? Karena panjang digadang-gadang dening Nabi Ibrahim, Nabi Ibrahim lek ndonga, "Rabbi habli minas ya Allah, berikanlah saya keturunan yang soleh atau sholihah." Niku sampun dangu. Nggih, okay, mujahadah niku suwi Nabi Ibrahim niku. Nggih, bahkan nek cara riwayat ana sing muni 80 taun lek nyuwun terus karo Gusti ya Allah. Dadi nek cara dhewe kalau kala dungane ora diijabahi paring teko tenang-tenang Nabi wae nyatane ana sing ora mandhi-mandhi keturunan. Awak dhewe pokoke tenang wis meteng meteng lumayan. Durung nganti njaluk wis meteng meneh, meteng meneh Nabi Ibrahim kepengin kagungan putra sing suwi lek ndonga Bu, mujahadah. Masyaallah, nganti dilakoni supit wis umur 80 tahun, bareng kok. Nggih ikhtatana Ibrahim fa wa wa nasanatan bil kudumi. Nabi Ibrahim nanti supit umur 80 kula maca hadise umur niku 80 tahun, gak supit bil kudumi nganggo kampak ya. Nggih. Petrel apa ora? Mbuh ya. Dik. Masyaallah. Eh nah, pengin diijabahi. begitu wis diijabahi Om banyak lain Robi habli minas solihin. Bisa dia nak yang soleh soleh umur kayak nyeneng nyeneng kayak kon nyembleh. Jawabane Nabi Ismail ngatain niku Niku naik cangen klo bawa cawan bawa ngatain itu. Le aku mah ngimpi Dawi Gusti Allah kon nyembleh sederamu. Aku jaluk penemu piye, munggu penemu mu. Anak yang klo jawab cangen klo beri kon. Pak sama bapak nyembleh aku mapan di sini tak kelakak di sini sama yang tua yang mati nolah. Jawab Nabi Ismail ngatain niku sebab Nabi Ismail menen Nabi Ibrahim lek ngikhtiari anak sing saleh salihah mawon dengan bermacam-macam cara yo riyadhah yo gelem Nabi Ibrahim niku lak terkenal wong sing luma bahkan ngantos dipun sebut Sayyidudduyf niku abad duyf bapakne tamu utawa bendarane tamu niku Nabi Ibrahim Nabi Ibrahim ada nah har begitu gara-gara mateng-ngang waktu ini mateng, dek, empun mas. Wisi-wisi, toko, geh. Terus mengulik tamu. lek tamu, yuk yuk yuk, naun aku, aku, yo, aku. Yo, nek madang aku, yuk madang-naun aku. Ini betul ada har kali tamu, betul reman. Ini ku ngurma tamu kalau ada har. Kalau kok dari tangan Nabi Ibrahim. Bojomu ratu meliwat, kak. Langgar <laughs> masa ini madang, jedul Nabi Ibrahim. Madang-madang. Astagfirullah. Sangking loma ini. Bagan saking lumane ngantos kurban niku mhon jan munuun sewu luar biasa. Kurbane Nabi Ibrahim niku mbent taun nggih, okay. untane 100, sapine 300, weduse 1000. Wong siji. Wah nek ngene kula wonten ya, mbumbuang iki. Niku, niku masyaallah saking lumane sehingga oh, ketika itu kemudian mendapat ujian dari Allah. Kau nyembelih ngoten iku krana napa nabi kemecap nate kemecap jangan nggih sing ngetes malaikat Jibril Nabi Ibrahim eh Pak Ibrahim dasbudi napa nggih jenengan niku tiap tahun kurbane unta 100 mindone 1000 sapine 300 leres kok katah temen to ngene napa napa tanda syukur kula dateng Gusti Allah Walaupun kok semua tentang ndak ini tidak gembotan, tidak eh, ikhlas, Nabi Ibrahim rada nesu. Beri mas. Jangan tak ikhlas. Nek korban semua tenggak daya. Beri pun. ikhlas. Oh mas. Nyuruh ngapun tenge. Jauh menek kok ming sapi wedus unto. Ulam pun diangun nyanyiun. Kalo gusti Allah. Ya Allah. Pariwan keturunan. Sing soleh. So soleh. gusti Allah. Mari kenurunan. Aku kok nyembleh anakku. Bohumur piruai. Siap. Tak lakoni. Jauh menek kok ming unto sapi. karo wedus. Akhirnya pun dicatat. Minongkan nadar. Mula jo ana perintah Nabi Ibrahim kon nyempurnakake ngluwari nazar kanthi nyembelih putrane. Goten iki lho. Niku la dhewe minimal ya niku wae. Nek kurban warna-warna ya kurban. Ya kuwi lumayan niku. Nggih. Ya monggolah nambah-nambahi amal kasaenan wonten ing wulan Dzulhijah. Goten nggih. Nggih, wulan Dzulhijah. sing muga kono panen ganjaran sing nang tanah air, dia tet melu-melu ngatah-ngatake ganjaran Allahumma amin Bapak Ibu jamaah pengajian ing aminul ya mangke purna pengajian kula langsung pamit ku isin, ne, beriki, um, kula niku isin nek salateng mriki wong kula salate sekale jagong gek rada-rada rapatek penak niki niku kuloniku niku ndik ya Allah ya aku wae njing jane jatahe ngaji kalih ngen tapi mboten kula mbo mangkat kabeh wong nggih kula pun matur panitiane dingapunten kula gek ra penak banget awake seng mriki niki ajeng ora kok usui banget leh napa leh tindak teng kula pun dangu wah ra penak yo nganu sukre ngmobilin cilik wae wong aku ki nek mobil dudur munggah angel nggih niki gek ra patek sekeca pisan malih rampung pengajane tambah kuat imane tambah enteng ibadah enteng sama ae rukun masyarakat tentrem rumah tanggane urip sarwa kecukupan pengen cukup napa suke, sugih napa cukup untungane nerokke kula bismillahirrahmanirrahim allahumma ikfini bihalalika An haramika Wagnini. Wagnini Bifat Aman siwak. siwak Sampun apal? Sing mulangi Gak eming kemiru ngapal <tuh> Sing mulangi cah cilik Telung taun kemengker apal prah Wongkong ini Kok dibanding Iya iya Saing ya mesti. Lah, apal. <laughs> Baleni Allahumma Allahumma ikfini bihalalika an Wagnini waghnini bifadlika Aman Am siwat. Pun apal. Ku durung maning. aja kaya ke mbah kayune kan padha nglambani nyong ya. Kepri gen iki bali ping pinupan durung apal ki padha glueyan nyong ya. Pisan maning ya. Pisan maning ya. Jerene panitiane jare tak mira mriki mun ngaturi usaha ndah mumpuli tapi dereng Kang Katang ketabrak covid atau kepada ketabrak pemilu asalai gelem Boyo moro tuane ora apa-apa to aku niku. Mboten anu njuk tanggal sasi napa 2025 ngono. neng nek kene iki amot ora nggone yo. Jamaah nek ngundang mumpuni tenan. Kula mboten kula ngundang bendinen kok. Engke sakwene niku Sabtu ini aku ingin aku Senin Dumugi Jumat Niki sekilen karena ngaji betulan di wilayah Kulon. Tapi kata pun jeng kemis beriki malih. Kemis cuma setengah tekan di nolong poni kau atau meriki daerah witan witan meriki, jeng meriki malih. ngilen malih, panjen kayak laris ngatun itu. Teka ya yes biar bien aku kayak nom ya selalu laris kan. Es balik ini male, balik ini. Allahumma ik Kifini Bihalalika Anharomika Wagnini bifadlika Amman siwak Bentar tak Allahumma ikfini bihalalika anharomika Ya Allah mungkin nyekapin jenengan dateng kelok lawan rezeki halal pisah sing haram Allahumma Wah nini bifat lika aman siwak lan sugih kula ya Allah bifat lika neng kulo kepen sugih atas fadol penjenengan atas kerso penjenengan aman siwak ojo nganti sugih mergong ngingu ngingu petek kok tuyul petek misterius petek misterius ke petek langka kadang langka sing duwe berarti ngingu petek ya iya petek, petek ya nek sugih muga-muga Allah sing Bukan yang cukup mulia pecon akhirat sak duriah keturunan Kabeh. Allahumma amin. Kirang langkung nama mekaten dengan mengklamatur awalan wa akhiron leres min fatrilah lepat sangking kelonya dong tu konyun pangapunten monggo kapung kasih mawi doa nyun ribo nyun rahmati pun Allah subhanahuwataala Wa Ta'ala niatis solihah al fatihah A'udhu billahi minas syaitanir rajim Bismillahirrahmanirrahim Alhamdulillahi rabbil alamin ar Maliki yaumiddin Iyaka na'budu wa iyaka nasta'in Ihdinas siratul mustaqim Suratul ladina an'amta alaihim ghairil maghdubi alaihim Waladdallin Rabbi gfirli wali walidayya amin Allahumma salli wa sallim ala Sayyidina Muhammad wa ala alihi Sayyidina Muhammad Sayyidil awalina salim wa radiyallahu ta'ala Angkulis sahabati Rasulillahi ajma'in Alhamdulillahi Alamin Hamdan yuafi ni'amah wa yukafi umazidah Ya Rabbana lakal hamdu kama yang bagi jalali wajikal karim muadzim sultani Allahumma salli ala Sayyidina Muhammadinil fatih lima ukhliq